Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing, sugeng siang, sugeng sonten, sugeng dalu. Nyuwun sewu rencang-rencang, pripun kabare? Mugi tansah pinaringan sehat sedanten. Derek pitepangan nami kula Ria Fitriani, sagedipun timbali Ria utawi Fitri. Kula lahir wonten Cilacap, 11 November 2000. Umur kula sakmenika sampun 17 taun. Alamatipun kula wonten tlatah Sikampuh, RT 11 RW 1 Kecamatan Kroya, Kabupaten Cilacap. Kula mahasiswa enggal 2002 Universitas Negeri Semarang, Fakultas Bahasa lan Seni, Prodi Pendidikan Bahasa lan Sastra Jawi. Kula nggadahi kekajengan dados guru bahasa Jawi. Mugi-mugi kita sedaya enggal dipun panggihaken wonten Universitas Negeri Semarang. Cekap semanten pitepangan saking kula, menawi kathah kalepatan kula nyuwun agunging pangapunten. Wassalamualaikum